Bu, asal mana Bu kok kesasar ke sini Bu? Afrika. Oh, Afrika. Ibunya dari mana Bu? Dalam. Oh, Bunda. Kok ada men? Oh, ibunya dari mana ya Bu? Kok nyasar ke alang-alang Bu? Mas capek ya Mas? Oh, dari mana ya Mas? Oh, kayak luwah kayak. Nah. Turuan ning kono meneh. Kene mari katelen jane karo yo. Ora rugi lek gaete asli. Foto gaete ya. Landotan ning kono. Oh, jangan. Kaget kok lek foto gaete. Wis kering ngene iki. Ndi? Raimu lho kuwi. Hehehe.